periksa USG dan sebagainya. Iku nangis bolo. Aku ngadani anakku nangis. Yo, percaya karo ora. Akhirnya apa? Aku nangis. Buku mertua melu nangis. Adik ibuku mertua melu nangis. Nah, ngono lho. Jadi resah, gelisah pas waktu kuwi gitu. Sing iso mewujudkan nangis wi aku. Jadi waktu didiagnosa istriku pas mau melahirkan wi, bujuku nangis bolo ning ruange dokter. Wi bujuku nangis bolo sampai metu ke ruangan bujuku nangis. Tak tenang nih. Ngono aku sampai apa banku motor iku bocor. Ning parkiran loro bocor. Akhirnya nambal nih. Jadi kondisi chaos melahiran anak. Terus bojoku sing ngrasake gak menak wetenge gitu. Makanya sampai saiki aku gak pengen lah nggawe nangis bojoku. Pemenang ngerti anakku nangis. Ya, pemenang bapakku ngerti butuhnya nangis. Gak mentolo sahabat makanya dan tetep ditulungi. Tapi ning kene juga ngene ya kesan iki piye sebagai DE. Beliau ki sebagai ibuke. Pas waktu kuwi kok ora enek piye wis berarti mrepes ki apa? Kok tatak men lho. Kok kuat men. Padahal aku pun sebagai bojone. Aku pun jenis sebenarnya enggak apa iki masa nek ngerti bojoku dioperasi dan sebagainya ngono. Bojoku bener luwih nom sama aku. Cik butuh bimbingan gitu, cik butuh belajar, cik butuh diomongi. Butuh sabar ngono lho, sahabat ya. Nek mungkin bojoku ning kono sia-siane mungkin ora pernah kon ngene, ora pernah ngene ngono. Ya sebagai anak wedok. Mungkin ini tak melakukan sing spesial. Tak hargai, tak ajeni tenan sebagai bojo. Ngono sahabat. Makanya apa bojoku tak ajak mama ning kene ben dia iku bener luas, pemikirannya ben luas, pengalamannya ben luas. Terus aku pengen kayak bimbingan sebagai bojo ki bimbing DE ngono ngarahne DE nek kurang bener kurang piye ngene. Ngono maksudku. Jadi nenek kesane kok DE iki nyepelane anake nenek aku bareng ngono. Aku pun yang malu kroso dapat neng batin loh. Malu kroso. Wah ya Allah. Ya sebenarnya gak masalah sih, cuman aku ngerasa wae. Cuma ngono tok sahabat. Nah aku sendiri sing paling gelo yaiku paling gelo pertama kali dadi manten dolen rono moro-moro iku sing adik ibuku ngomong ngene iki bapakku mbiyen rapi ning kono duwe anak ora anake tunggal ora aku ngono. Sing paling gelo ning ati kuwi bolo. Ki jelas sing dijak omong ternyata wong kuwi. Jadi ndelok mantan mrene aku dilalah ya ora roh. Kok sing dijak omong kok roh ya ketemune kok adik ibuku dan aku dolan rono kok sing ditekok ya aku dilalah. Kan harusnya dia kan gak usah ngomong ngono kuwi. Nek sampai krungu, nek sampai aku ngomong gitu ning bapakku misalnya ora isin nek ditekoki piye jawabane iso jelasnya ora. Perjuanganku ya dari aku rong rapi sampai aku rapi sampai iki gitu. Kalau karo wong tuaku ning kene
tak anggap sapa sing ning kene, tak anggap keluargaku ya to. Lho. Sing penting ora usah ngusik masa lalune wong. Sing penting ora usah tekok masalah masa biyen sing sekirane ora patut dicontoh ngono. Nah, ibuku dhewe, ibuku mertua ora tau tekok piye-piye ning aku. Iki malah adike. Ya kadang aku sing rada gelo ning kono. Mergo apa nek ngerti perjuangane pakku mbokku. Terus sampai bojoku ngono ya. Meh aku rabi gitu. Bojoku ning kene. Calon bojoku ning kene gitu dhisik. Ngurusi berapa bulan ning kene. Gitu. Ngurusi kabeh lah bantu ning kene. Gitu. Buku rumah sakit ditili ditunggu sampai akhir hayate akhir hayate mbokku. Bocah iki nek nangis ngene iki bukan masalah apa-apa sahabat. Bojoku nek nangis iki terkadang kelingan mbokku ngono. Malahan. Tapi nek karo ibu kono kok koyo kales ngono. Aku ngumun ngono lho. Kok koyo kales ngono. Dan sampai pas kuwi momen pas bojoku dikongkon operasi dokter S kuwi, ibuke pun gak melu nangis sahabat. Aku heran. Padahal aku wis netes wis gak kuat sahabat aku kaitane kelingan mbokku. Ya. Jujur ya, kelingan mbokku mbiyen loro. Lahirnya aku dioprak, lahirnya aku ya sesar. Gitu. Terus di akhir hayate mbokku loro sampai bermeh 1 bulan. Terakhir kali dioperasi sampai gak enek kuwi. Aku kelingan ning ono. Mangane aku ngerti perjuangan bojoku nangis kelingan mbokku. Mungkin beliau belum pernah merasakan kesedihan karena belum pernah kehilangan orang tua. Ya, saya ingatkan. Mungkin beliau belum pernah kehilangan sosok orang yang dicintai dalam keluarganya. Apalagi orang tuanya sendiri ya, sahabat. Karena masih punya kedua orang tua. Makanya dia tatak, nyapo tatak. Tapi nek wis kelangan wong tua, sing disayangi, sing dicintai, ya sing ngedekne awake dhewe. Kowe ngerti apa sadhe gak kuatan, gak tegonan, ora tatakan. Wis yakin aku. Bolong mangkane nyapa kok ngerti anake dhewe kok tepatak men. Anak iki nangis. Bojoku nangis sahabat. Mesti di mongi meh disarankan operasi sampai. Nah kok tatak men yo. Maksudnya kok kene pergerakan ngene yo padahal sing bergerak ning kono-kono rene iki bapakku sahabat. Sing amprei bojoku ben tenang. Bapakku. Sampai aku ya Allah. Wis gak apa-apa lah. Sing penting wis ngene iki wis seneng. Seneng apa? Wis lahir, anakku wis gede, wis pinter gitu. Wis meh 7 bulan iki sahabat ya. Saya lucu, gemuk, seneng. Wis mirip mbae, mbak Utine. Bangga sahabat. Sorry ya, aku nek error tuh mripe sorry. Mungkin vlog iki paling suwi ya. Nol. Mangane nek dhek diuji karo maratuwane, nek diuji karo dulure, wis ora usah nggumun, sahabat. Mergo ning kene mbiyen ning kene ning keluarga kene iki akeh ujian. Sing nyusahne, sing
piye sing iki wis bolak-balik crash, tapi ngene iki sudah sadar kabeh. No, menyikapi padha dulur iki menyikapine piye kudu sing piye wis sadar. No sahabat, makane ya nek cek baik-baik kae ya akeh ono ibadah lah, ono ibadah ndonga barang. Tak delok juga ini tentang agama keagamaan ning kono ya menurutku kurang lah gitu, kurang. Berarti ibadah ini loh, sholat 5 waktu ya. Neng kono mungkin bojoku jarang-jarang, neng kene tak didik sholat subuh, walaupun aku terkadang ngijik sholat subuh bolong-bolong, tapi paling enggak neng ngarepe bojoku kudu nunjukne sing apik nek saat ibadah. Sampai dia meteng tak jak traweh, tak darusan toko jam 09.30 toko setengah 10 ngaji karo bojoku. Kondisi meteng sahabat, bojoku semangat ya nih. Makanya apa? Wong didik anak penting sahabat. Karakter, kelakuan, sikap ini memang benar penting. Dine bocawi bedigasan, bocawi apa ya berarti selengean ora njowo sopan santun iki karek didikane. Nah iki tercemene ning sapa ning adike bojoku sahabat. Sing ketoke kurang didikan juga, no. Nggih mbotene gak duwe. Ngene mangan pajak ning ngene apa. Pinter biasa. Kehidupan ning kono ben ning kono, karek kono iso merubah kehidupane apa ora. Ngono lho. Oke sahabat, mungkin cukup itu edukasiku malam ini. Terima kasih yang telah support. Jangan lupa subscribe dan komen share. Terima kasih. Mungkin nanti saya lanjut vlog ya.